A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Hikam halaman 67 sing jero. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akwan utawi piro-piro kahanan iku zahiruha utawi zahiri akwan iku ghirratun bujuk ngapusi menipu wa batinuha lan utawi batine akwan iku ibaratun dadi tepo telodo. Jadi kahanan-kahanan yang maujud ning donya iki wis sapa wae kahanan itu zahirnya menipu, batinnya jadi alat ibarat, batinnya jadi tepo telodo. Fan nafsu moko utawi nafsu iku tangduru ningali apa nafsu. Jadi perlu dipahami nafsu ndelok. Kalau ada kata-kata nafsu, ojo gampang-gampang diarteni nafsu kuwi adalah ketertarikannya seorang lelaki terhadap perempuan. Nah, itu pahamnya begitu. Jadi kawulane nafsu seolah-olah kebayang senengane dolanan wedokan. Ndak begitu. Nafsu itu sebuah makhluk ciptaan Allah yang ada di dalam hati kita. Di dalam hati kita ada namanya nafsu, nafsul ammarah lan nafsul mutmainnah. Itu selalu perang dengan hati, selalu perang dengan hati. Lumprai menungso atine kuwi lho ndak tahu menang. Dengan begitu digambarkan atine mati, sing urip nafsune. Fan nafsu moko utai nafsu iku tangduru ningali apa nafsu ila zahiri ghirratiha, maring bujuke akwan kang zahir. Fan nafsu moko utai nafsu iku tangduru ningali apa nafsu ningali ila zahiri ghirratiha maring bujuke akwan kang ono njaba. Yang dilihat adalah luar, dan luar itulah sebenarnya menipu. Luare nipu. Wal qalbu lan utawi ati iku yang juru ningali apa qalb ila batini ibaratiha maring tepo telodone akuan kang ana batin. Sedangkan ati yang dilihat adalah ibarat-ibarat atau tepo telodone akuan yang ono batine. Itu hati. Lek atine urip, lek atine mati, ndak tau ndeleng, sing dideleng jabone wae.
Al akwan utawi akwan hahuna ing dalam kene-kene bab iku kulluma saben-saben perkara yumkinu kang mungkin apa ayyakuna yen to ono iku lin nafsi kedue nafsu fihi ing dalem apa khazun kepentingan kahanan-kahanan yang dimaksud di dalam bab ini ialah semua perkara-perkara yang mungkin ada kepentingan buat nafsu di dalam hal tersebut. Semua perkara-perkara yang mungkin ada kepentingan-kepentingan untuk nafsu di dalam hal tersebut. Jadi upamane tawadu itu ndak bisa digambarkan. Gambare tawadu iki piye to? Modele bunder apa lonjong ndak bisa digambarkan. Karena tawadu itu adalah sikap. Nah, sikap ini kalau di situ ada kepentingan-kepentingan untuk nafsu, berarti itu juga akwan, juga dikategorikan akwan. Nah, akwan yang dilihat kalau nafsu adalah zohirnya, zohire ditawadu-tawadu supaya orang lain pun melihat saya kiai yang tawadu. Yang dilihat zohirnya. Kalau hati, apa yang tersembunyi di balik tawadu itu? Min mata itunya nyatane kesenengan dunya, bazahratiha lan gumebyare dunya, lan pepaese dunya. Waya utawi akwan ikura ikatu zahiri bagus njobone kopi hatul batini tur olo batini kahanan kuwi njobone sing apik batine ndak apik. Kahanan-kahanan yang ada kepentingan-kepentingan untuk nafsu itu njobone wae apik tapi batine elek, sehingga kalau mata hatinya itu buta mergo atine mati tidak bisa melihat batinnya kahanan-kahanan, yang terlihat adalah zohirnya kahanan. Berceramah terus pamitan karo sahibul bait, kaji fulan, ini pengantin sunatnya di mana? Ini saya mau pamit ini. Dole, ini kiai ustadz mau pamit, ayo salim. Nah, mari salim terus ditungane, muga-muga kowe dadi anak sing soleh, bocah cilik. Matur suwun Mbah Kiai. Oleh ndongakne Mbah Kiai kuwi, zahire ndongakne apik. Batine piye? Lek pancen batine ben tambah kandel amplope, ya berarti itu kepentingan nafsu. Maka yang dilihat batinnya. Lihatlah batinmu. Kowe ngomong ngono muga-muga kowe dadi anak soleh ya bocah cilik. Maka lihatlah niatmu apa. Lek niatmu ben amplope kandel, elek banget kowe dadi kiai. Kama kaya barang kila kang den dawuhi apa mah ala wajhi mayyah iku ing atase wajahe Nyai Mayyah mishatun utawi ana bekas ana labet min malahatin saking ayu. Di wajah-wajah Bu Nyai Mayyah ada tanda-tanda cantik. Artinya waktu muda dulu Bu Nyai Mayyah itu subhanallah cantik, ada
ada tanda-tanda kecantikan itu. Tapi kalau sekarang ya sudah tua. Wa tahta siyab lan iku ing dalam ngisore kelambi al-aru utawi celo lauka nabadian lamun ono opo ar iku badian perdelo. Di wajahnya Nyai Maya ada bekas-bekas cantik, tapi di balik bajunya ada sebuah cacat. Andaikan itu nampak, ada cacate. Lah mungkin cacate perute sudah nggak ramping lagi, atau lan lioliane. Kalau bekas-bekas wajahnya memang cantik, tapi di balik baju apabila nampak, maka cacatlah yang nampak. Fahiyya mongko utawi akwan min haitsu zahiruha, saking arah utawi zahire akwan iku mahbubatun, didemeni. Lek njobone kahanan itu memang menggiurkan, menarik, didemeni. Bagaimana ndak demen? Lawong mobil bagus njur sing numpai Mbah Kiai, waduh tambah kiai tenanan. Njobone pancen menyenangkan, khulwatun tur manis, nadiratun tur mencorong. La alla sawab nadiratun ora khadiratun. Wa bin nazar lan kelawan ningali ila batiniha maring batine akwan iku jifatun qadhiratun, kaya batang kang gilani. Kalau yang dilihat itu batinnya, maka kahanan itu bagaikan batang yang menjijikkan. Podo-podo ing dalem oleh ora ono nilai-nilainya. Tidak ada nilainya sama sekali, tidak berharga sama sekali. Harganya sepiro di depan Allah itu bukan apa-apa. Dunya musak karu-karuan oke-oke, tetap itu kolilun. Saking kolile ndak enek regane. Itu kalau dilihat batinnya. Fan nafsu moko utai nafsu iku tang duru ningali apa nafsu ila zinatiha maring pepaese nafsu, pepaese akuan az-zahirati kang pertelo. Fatal taru moko dadi kebujuk sapa nafsu biya sebab akuan. Fatuhliku moko ngrusak, apa akuan sahibaha ing wong kang andone akuan. Sedangkan nafsu yang dilihat hiasannya akuan, podo-podo bahane dari ager-ager. Kalau tidak ada warnanya bening, tidak menarik. Toh rasanya sama-sama manisnya. Tapi kalau dikasih warna merah, hijau, jadi menarik. Perempuan juga begitu. Kalau bajunya bagus, wajahnya cantik, menarik. Karena yang dilihat zahirnya. Padahal kalau lampunya sudah mati, gelap, ayu polek podo ae. Orang yang bidane. Jadi lihatlah batinnya. Wal qalbu utawi ati iku yang duru ningali apa qalb ila qaba'iha maring piro-piro eleke akuan al batinati kang ana jero. Elek-eleke kahanan sing ana jero, itulah yang dilihat oleh hati.
lek aku duwe mobil tenanan, apa kira-kira yang terjadi? Yang terjadi paling tidak caramu berjalan beda dengan dulu pakai sepeda ontel. Caramu ngomong, caramu negur sopo terhadap teman-teman di tengah jalan pun beda. Lek kowe blater titik-titik negur, Kang Fulan, aku duluan ya. Dikit-dikit negur. Nanti nafsumu ngomong, kowe kok kemaruk mentok. Mentang-mentang duwe mobil, angger kancamu mbok tegur. Lanjut piye? Ya aja gampang-gampang ngono kuwi jenenge kemaruk. Oh ya wes, turuti nafsune. Gak tahu aru-aru. Giliran gak tahu aru-aru, masyarakat komentar. Mbah Kiai ndak seperti dulu. Dulu belajar setiap orang ketemu ditegur, disapa. Sekarang pakai mobil ndak pernah tegur sapa. Salah lagi. Jadi sebelum beli mobil mikir-mikir seperti itu. Le aku di mobil sok piye ya. Titik-titik negur, katone kok kemaruk, mentang-mentang punya mobil. Kalau tidak negur sapa, kok sombong banget setelah punya mobil. Begitu cara yang dilihat itu masa depan yang jauh. Itu namanya batin. Faya'tabiru mongko ngalap ibarat opo ati biya kelawan akuan. Jadi kahanan ini dijadikan ibarat, dijadikan tepo telodo, dijadikan teladan. Aku nanti kalau punya, bagaimana kalau titik-titik negur sapa temen, kok kelihatannya mentang-mentang punya mobil, kalau nggak negur kok ya sombong banget, wah kok ngerepotin. Mendingan ndak usah saja, karena sudah menjadikan ibarat. Faya selamu moko selamat opo ati min syarriya saking eleke akuan. Dengan begitu atine selamat dari buruk-buruknya kahanan. Waqat ruyalan teman-teman den riwayatake fil kitab bisa lifaing dalam kitab kuno opo annal khawariyina, teman setune sahabat-sahabat khawari, kaum-kaum khawari iku kalu padha matur kabeh li Isa alaihi salam maring Nabi Isa alaihi salam. Diriwayatkan dalam kitab kuno, dalam kitab dulu, kaum-kaum khawariyin padha matur marang Nabi Isa alaihi salam, ature ya ruhallah, oh utusan Allah, sif mugi paring, sip mugi paring, mugi nyipati panjenengan lana maring kita aulia Allah taala ing wali-waline Allah. Oh Nabiullah, terangkanlah kepada kami tentang wali-wali Allah, alladzina rupane wong akeh la khaufun alaihim walahum yahzanun, la khaufun kang ora ana wedi iku maujud alaihim ing atase alladzin, walahum lan ora ana utawi alladzin iku yahzanuna padha susah kabeh. Kanjeng Nabi Isa, ceritakanlah kepada kami tentang wali-wali Allah, mereka-mereka yang tidak ada rasa takut dan tidak pernah susah. Faqala mengkonuli dawu sapa Isa alaihi salam, hum utawi aulia iku alladzina wong akeh, bihim sebab alladzin nataqal kitabu ngucap apa alkitabu kitab. Mereka itu adalah orang-orang, sebab orang-orang itulah kitab ngomong, kitabnya ngomong, sebab orang-orang itulah kitabnya ngomong. Wabihilan sebab kitab natokuh mereka podo ngomong. Jadi ulama-ulama wali-wali Allah ialah orang-orang
sebab mereka kitabnya ngomong, Qurannya ngomong, kitabnya ngomong. Sekarang bukan, yang ngomong lambinya, bukan kitab dibaca terus muni, bukan. Wabihi natokulan dengan kitab, natoku podo ngucap sopo alladzin, jadi ucapane alladzin kitab, sebab kitab mereka berkata, atau perkataan-perkataannya adalah kitab, dan kitab-kitabnya ngomong sebab mereka. Wabihim lan sebab alladzin ulima den werui opo alkitabu kitab. Wabihi lan sebab kitab ulimu podo den werui sopo alladzin, wabihim lan sebab alladzin koma jumeneng opo alkitabu kitab, sebab mereka lah kitab menjadi tegak. Wabihi lan sebab kitab komu podo tegak sopo alladzin, sebab kitab mereka tegak dan sebab mereka kitabnya tegak. Kalau sekarang tegaknya sebab amplop. Nazaru podo ningali sopo alladzin ila batini dunya maring batini dunyo. Jadi dunyo yang dilihat batinnya, batinnya yang dilihat. Khina nazarun nasu tatkalane ningali sopo annasu menungso ila zahiriha maring zahiri dunyo. Ketika orang-orang yang dilihat adalah zahirnya dunyo, mereka yang dilihat batinnya, mereka yang dilihat batinnya. Jadi ibarat calon menantu, yang dilihat adalah hatinya. Calon menantu iki wanita yang solihah apa tidak, hatinya hubbud dunya apa hubbullah, begitu. Tapi kalau kawulone nafsu, yang dilihat cantik apa ora, kulitnya halus apa enggak, dan seterusnya. Yang dilihat luarnya, bukan batinnya. Wa ayanu lan podo nyataake sapa alladzin ajilat dunya ing oleh nyumayani ning donya. Jadi mereka itu sudah meyakini kuat dan sudah membuktikan bahwa dunia ki mung janji-janji, mung sumoyo-sumoyo, mung janji-janji. Jadi mung janji-janji lek ku nyambut gawe sekian juta modale. Ya rabadi, dunia ni ngomong, sing sabar, ojo kapok, nanduro maneh, tapi carane ngene lho, ngene. Dunia ni ngomong melalui nafsu, jadi nafsu ni dijadikan alat untuk ngomong. Nafsu ni ngomong jangan kapok, jangan bosan, jangan putus asa, caramu nanam sing kleru. Ngene lho naname terus dirabuke ngene gagal maneh, dirayu maneh, ujung-ujunge menyadari kowe iki mung janji-janji tok. Mereka itu paham kalau dunya ki mung sumoyo-sumoyo. Wa ayanu ajilat dunya khina ayana, tatkalane nyatake sapa annasu menungso ajilaha ing nggih dunya, sementara orang-orang meyakini lek dunya kuwi enggak janji, meyakini lek dunya kuwi gak mung janji-janji mundur-mundur ndak. Mulane ndak pernah putus asa, nggak pernah putus asa, gagal nyambut gawe mana, begitu. Sedangkan yang dilihat adalah mung janji-janji ini, menurut orang yang melihat batin, maka ujung-ujungnya nggak tertarik. Fa'amatu moko podo mateni sopo alladzin
minha saking dunya ma ing barang khosau kang padha wedi sapa alladzin ayyumi taum ing yento mateni apa ma ing alladzin perkara-perkara dunya yang akan membunuh dirinya, maka oleh mereka dibunuh sebelum terbunuh. Mereka membunuh perkara-perkara dunia yang mereka mengkhawatirkan akan membunuh dirinya. Ini kayaknya mobil ini mau membunuh aku. Kalau begitu saya bunuh, ndak usah mobil-mobilan. Membunuhnya piye to Mbah Kiai? Membunuhnya lek ora belajar terhadap kawan-kawan yang papasan. Kok kesannya Kiai sausé punya mobil kok sombong. Kalau belajar Kiai kok yo kemaruk mentang-mentang punya mobil. Nah, ini membuat lama-lama aku makin jauh dari Allah, membuat hati ini semakin mati, dibunuh oleh dunia. Lebih baik tak bunuh dunia sebelum membunuh. Huwa tarokulan podo ninggal sapa alladzin minna saking dunya ma ing perkara alimu kang podo weruh sapa alladzin an sayatrukuhum ing yento bakal ninggal apa ma ing alladzin. Jadi dunia-dunia yang akan meninggalkan dirinya sebelum terjadi ditinggal dulu. Sebelum terjadi ditinggal dulu. Cepat atau lambat kamu akan meninggalkan aku. Entah keterak banjir, atau aku yang mati, atau kamu yang dirampok perampok. Kalau begitu, sebelum itu terjadi, ndak usah dunyo-dunyonan. Fasara moko dadi apa zikruhum, zikri alladzin fiha ing dalem dunya iku kutan makanan pokok. Dadi panganan pokoke zikir. Dadi panganan pokoke adalah zikir. Wa faraquhum lan bungai alladzina fiha ing dalam dunya iku hazanan prihatin. Jadi bunga itu malah prihatin. Bunga itu prihatin, atau prihatin itulah bunganya. Saben saat, setiap saat prihatin. Nyusahin nanti nang kuburan ki piye itu susah terus. Susah itulah bunganya dia. Susah itulah bunganya dia. Ma utawi perkara aradhum kang milawani apa ma ing alladzin minha saking dunya rafadu mongko padha mbuang sapa alladzina ing dunya yang menghalang-halangi maka dibuang. Gara-gara awakmu montor membuat aku sering kodok umpama. Mergo titik-titik kowe iki mogok utawa titik-titik njaluk diumbah mergo endut tok. Akibate salatku kodok. Lera ngono ndelalah busine kok ya mati. Diajak tuku ngentekne wektu. Kalaupun toh tidak kodok, setidak-tidaknya lambeku tidak berhenti zikir, malih berhenti. Mergo mikir ke busimu. Jadi apa-apa dunyo-dunyo yang menghalang-halangi dibuang. Wama utai barang asrafa kang ngaton apa malahu maring alladzin bi ghairil haqqi kelawan tanpa hak wadau moko padha nyelehake kabeh ing mah khuliqat didadekake apa dunya indahum ing dalam sandinge alladzin walam yujaddiduha moko ora ngenyar-ngenyari sapa alladzin ing dunya dijadikan di dekatnya.
Jadi aku lahir di sini ya wis ngene iki lho, keadaane dunya mbatokan. Ya wis ngene iki. Apa enggak ada rencana untuk diperbaiki jalannya? Enggak. Nah, enggak punya keinginan memperbaiki jalannya ben penak. Rumput-rumputnya dibersihkan ben penak, enggak ada. Memangnya kerasan urip ning penjara. Adunya sejenun. Dunya ki penjara. Jadi eneng ingin iki karek nganggoni ya wis dinggoni. Nah, gak kepengin memperbarui. Wa kharabat lan rusak apa dunya fi ma ing dalem barang bainahum kang tetep ing dalem antarin alladzin falam ya'muruha mongko ora padha ngramekke sapa alladzin ing dunya. Dadi dunya sing rusak pagere dulu api-api rapi-rapi gak lumuten. Saiki ambrol kabeh, lumuten kabeh. Ndak ada kerentek-kerentek kepingin memperbaiki biar enak dipandang mata. Ndak ada. Kanggo apa dipiki? Memangnya kerasan. Kerasan ta urip ning kene. Ya wis pancen rusak, ya wis rusak. Wa matat lan mati apa dunya fi sudurihim ing dalem atine alladzin falam yuhyuha mongko ora ngurip-nguripi sapa alladzin ing dunya. Jadi dunya mati di dalam hatinya tidak tertarik sedikit pun dengan dunya. Artinya dunyane mati di dalam hati, ndak kepengin nyirami mupuk ngerabu, ndak. Dunya mati dalam hatiku, artinya aku sudah terlanjur ndak tertarik dengan dunya. Gak perlu dirabuk, dipupuk ben sehat, ndak diurip-uripi bakda mau tiang dalam sause mati ini dunya. Setelah dunya ki mati dalam hati tidak tertarik dengan dunya, maka tidak perlu diurip-urip. Wa banaulan podo bangun sapa alladzina biya sebab dunya akhiratahum ing akhirati alladzin. Dengan dunia mereka berlomba-lomba membangun akhirat. Jadi dengan dunia mereka berlomba-lomba membangun akhirat. Mumpung senak dunia mukehne zikir, mumpung senak dunia punya duit sedikit sedekah lan liya-liyane. Gak kepingin nyelengi nyimpen bondo ndak. Sesuk ya sesuk. Ahyau padha ngurip-nguripi sapa alladzin zikral mauti ing eling mati wa amatulan padha mateni sapa alladzin zikral hayati ing eling urip. Ati ini jangan sampai eling urip dengan begitu tertarik urip. Lek tertarik engko titik-titik ya Allah tawil umurana, panjangkan umurku Gusti. Tertarik urip itu tanda-tandanya. Kelingan urip membuat tertarik. Jadi urip tidak dieling-eling, sing dieling-eling mati. Kalau begitu bunuhlah kehidupan dan kuburlah dalam-dalam, lalu hidupkanlah kematian. Atimu mati urip-uripen, atimu mati urip-uripen, sementara nafsumu hidup. Bunuhlah supaya nafsumu tidak hidup, biar hatimu yang hidup. Yuhibbuna podo demen sapa alladzina Allah ing Allah, wa yuhibbuna lan padha demen sapa alladzina zikrahu ing eling ing Allah. Jadi ning atine mung penuh cinta Allah. Jadi cinta terhadap Allah telah memenuhi ruang-ruang di dalam hati sehingga tidak pernah tertarik kehidupan. Tidak pernah tertarik kehidupan yang membuat bagaimana supaya hidup ini enak, dalane rapi, pagere rapi, terus sarwa paving-pavingan.
Nah itu akibat demen urip. Ndak demen mati. Jadi yang dihidup-hidupi adalah kematian. Nanti bagaimana kalau saya sudah di kuburan? Apa yang aku andalkan di sana? Itu namanya menghidup-hidupkan kematian dan membunuh kehidupan. Wa yastadi'una lan podo amprih padang sapa alladzin binuri kelawan nuri Allah. Dengan nur Allah dia mencari terang, dengan nurnya Allah dia mencari terang. Wa yudi'una lan podo madangi sapa alladzina bi kelawan nur. Jadi mencari terang dengan nur Allah, dan dengan nur Allah pula mereka menerangi. Lahum iku kedue alladzin al khairul ajib utawi kebagusan kang gawoke. Wa indahum lan iku ing dalem sandingi alladzin al khairul ajib utawi kebagusan kang gawoke. Jadi mereka itu punya kebaikan yang ajib, dan di dekat mereka ada kebaikan-kebaikan yang ajib. Jadi antik mesti nilai oleh duit ki seneng, malah susah mikir iki sok nambahi hisab apa ora di depan Allah. Terus membuat hati ini tertarik, melirik terhadap uang apa enggak. Mergo oleh uang kok oke men. Lek sampai hati ini ngeliri, piye lek ditegur Gusti Allah? Tertarik ya? Apa ada rasa cinta kamu sama uang? Piye? Jadi ibaratnya kekasih selalu di dekatnya, di sampingnya. Kemudian kene kok yo dadak lirak-lirik. Karo panitia kok ayu-ayu rapi-rapi dilirik, ditegur, Mas, ayu ya Mas. Enggak, ayu kowe kok Dek. Lah kok mbok lirik? Piye? Dan ini Allah. Duwite ayu ya kawulaku. Mboten Gusti tasih ayu panjenengan. Lah tapi kok mbok lirik? Nah. Huwa kana lan ono sapa ba'dul auliya'i setengah para wali iku yaqulu dawe masato'a ora gumlar ora cumleret li maring ingsun apa zinatun pepaes min zahrafid dunya saking pepaes donya illa kusifa kejaba kabuka li maring ingsun apa batine pepaes fadhara moko pertelo li maring ingsun apa hururun pembujuk anda saking dunya. Setiap perhiasan dunya itu cumleret, terlihat di dalam mataku, maka batinnya lah tersingkap, maka batine sing katon walah itu rapi, maka batine sing katon itu ora api. Qala dawu sapa Abu Thalib al-Makkiyu fa hadhi moko utawi ikilah mazkur iku inayatun pitulung minallahi taala liman maring wong waliyahu kang wasani sapa Allah ing man min auliyai saking wali-waline Allah al-muqarrabin kang den parke kabeh minhu maring Allah. Paman moko utawi sapane wong iku saida lamun ningali sapa man adunya ing dunya bi awali wasbiha kelawan awali sifate dunya lam yaltar mongko ora bakal kebujuk sapa man bi akhiri kelawan akhire sifat. Wa man utawi sapane wong iku arafa lamun ningali sapa man ing donya bibadine hakikat dia kelawan badine hakikate donya lam ya'jab mongko ora gawok sapa man bizahiriya kelawan zahiri donya. Barang siapa yang kenal dengan hakikat-hakikatnya dunia yang ada di batin,
barang siapa yang ngerti terhadap hakikat dunia yang ada di dalam, maka ia tidak akan gawok, tidak akan mengagumi zahirnya dunia, ndak tertarik. Ayu lopae Zainab ayu lopae lamar noto pae, bocah cilik sing didelok njopone. Kowe gak paham boleh, Zainab itu di mataku ndak ayu. Ndak sing ayu piye to pae? Sing atine sholihah. Lek kowe iki gur mergo muluse wae, sing mbok delok njabane. Wa man utawi sapane wong iku kusipa lamun den buka lahu krana areman apa bi akibati kelawan akibati dunya, lam yastahwihi mongko ora bakal nglalekake ing man apa zahrabuha gumebyare dunya, barang yang akibatnya dunya disingkap bagi dia, bagi dirinya, maka ia tidak akan dilupakan oleh gumebyare dunya, maka dunya tidak membuat dia lupa. Gumebyare dunya tidak membuat lupa terhadap orang yang akibatnya dunya terbuka, tersingkap, terlihat. Jadi akibat-akibat, jadi akhir-akhirnya nanti seperti ini loh. Nah, tahu seperti itu, akhirnya lek kowe tetep milih Zainab ngene iki lho le. Nah, ngene iki lho le. Lek kowe dijaluki napako sing oke, pengen ngene, pengen ngono, pengen ngene, pengen ngono, apa kowe bahagia? Carilah wanita yang qanaah, yang sholihah, yang hubul akhirat. Kamu akan bahagia dunia akhirat. Itu pandangan orang yang dewasa. Sementara bocah cilik sing didelok njabane. Wa kana lan ana sapa Isa alaihi salam iku yaqulu dawuh wailakum kerusakan sira kabeh ulama asu'ihu, ulama su. Wailakum kerusakan sira kabeh ulama asu'ihu, ulama su. Masalukum utawi perumpamaan ira kabeh iku masalukona dijasin perumpamaane kalen peceren, kalen selokan zahiruha utawi zahire kalen iku jasun lepo, wa batinuha utawi batine kalen iku natnun basin. Wahai ulama-ulama su, rusaklah buat kalian, rusaklah bagi kalian. Kalian itu bagaikan lorong-lorong apa kiselokan kotoran, kalen-kalen kotoran. Zahire wae lepo, zahire wae cor-coran boto yang rapi, tapi batinmu kuwi ya peceren, basin. Batinmu kuwi basin. In arada ayyakuna wallahu a'lam bissawab.